Gedhe nyong alun engger seger. Oh iya. Engger seger nami seger du. Seger du. Ya iya. Digawe nali iku jajar wae nang arep layangan men pedot kan gawe sarapan wis pedot iki. Men lingkung yang men ora apa-apa. Iya layange bayarane 250 pal ora gelem metu ayo. Ayo jajal. Thank you.